Padane maling erek. Menek ondo tiba kayal-kayal nemu rondo susune sak bantal. Alah. Aku biyen yo tau sekolah, lulus SMP aku pindah nang SMA. Cita-citaku kepingin dadi sarjana, urung dadi sarjana dadi makelar sepeda. Terus aku lanjutno kuliah, aku KKN nang Jawa Tengah. Sing tak survei tempate pariwisata, kenal cewek bule teko Amerika. Aku nyadari nek cewekku pancen turis, ibu Jerman, bapak asli Perancis. Saben dina dijak ngomong bahasa Inggris, akhire tak jawab I don't speak English. Pancen enak wong lagi pacaran, metu wong loro digandengi tangan, arek diapeli liwat lawang buritan, bareng bapakne ngamuk sing lanang disiram kobokan. Hop. Ya apa rek? Kon kok iso ngenyek aku pacaran tak apeli disiram kobokan iku ya. Soale gak pantes rek. Wong ngene wong sing lanang ganteng sing wedok ayu gak pantes. Jare sapa? Takon arek-arek kok. Nek kon Lera. Alah ngono wae mutu. Aliwon. Aku delokno elek Dik ya patimu. Jane lak pantes sing wedok ayu sing lanang ganteng ngene lho, ganteng. Lho, ganteng. Oh iya, Rasamu sapi aku mbak cangap iku. ancene nek kena mbek iki pantes, Dik. Iki pantes iki. Pantes apa? Pantes dihukum. Ya mergo nyolong dengkule anakmu ngono. Masalah sing wedok ayune kaya ngene, ibaratnya kaya bintang film India. Iya. Sing wedok kaya Karisma Kapoor. Iya. Sing lanang kaya Bedes. Rah, Ora piye sih? jenengmu sapa lho? Rahayu sayang, ngono gak iso ta? Lah ya tak singkat Ra. Hah? Walah, ya pilih. Yu. Pesamu yuyu ah. Yang tak delok yang. Oh iya Yang bayang. mergo tau dodol wayang. Ayo gak usah rame-rame. Walah. Kringete gobyos. Oh iya. Wong telu ayo padha leyeh-leyeh. Oh walah. Ayo rek gawekno leyeh-leyeh sing enak rek. Ayo ayo. Weteng kluruk keroncongan liye-liye benatenan. Mikir besok ra ketuman, mikir besok kecantolan, leye-leye benatenan. Orang jaluk ra ketuman, ora tunjur kampiran, laya-laya enak tenan. Pengangguran, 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 ora ketuman gawean.
tenan. Watang keloro keroncongan liye penatenan Mikir sesuk ra ketuman, mikir besok kecantolan, leye-leye penak tenan. Ora njaluk ra ketuman, ora entuk njur kampiran, leye-leye enak tenan.